Halo, assalamualaikum teman-teman semua. Selamat pagi. Bagaimana kabar kalian hari ini? Piye kabar sampai kabeh iki hari ini piye? Muga-muga sehat ya. Sehat, dimudahkan segala urusan dan rezekinya hari ini. Iya, teman-teman, iki kok dengaran iki kok enek apa? Kelincine ning ndek kene iki kok melu iki lho. Ya, teman-teman ya, aku hari ini mau apa? Buat seblak ya. Gawe seblak iki lho, kok pengen gawe seblak iki nyonya menir aku ngonten pertama kali full karo nyonya menir ya. Aku tadi habis belanja ki sawi ya. Sawine luaran teman-teman. Sawi 3.500 iki wis turane uler gila salake bolong-bolong kaya ngene iki. Wis ora apa-apa turane uler iki tak lelesane sing apik enak. Ora kena godhonge ya gagange. Terus ini kerupuk andalan. Kerupuk andalan. Ini sebenarnya lek seblaknya kan gawe kerupuk entah ya teman-teman. Tapi aku ki ora patek demen lek gawe kerupuk entah. Aku masak iki kaya peloh iki engko dicelup-celup ning ngono lek pas malam kan ya wis enak. Iki endok ya endok. Tumbas endok. 1/4 kilo ki mung ya hargane 7.000 apa pira ya iki. Terus sosis. Sosis rasa apa iki? Aku mau njaluk ki rasa sapi lho. Oh iya rasa sapi. Tak pikir kok bakule kleru digawane rasa ayam. Terus iki kencur ya teman-teman. Kencure piro iki mang 2.500 oleh sakmene iki ya wis gede-gede wis lumayan. Aku nggodhog banyu ya teman-teman. Kok pengen ngopi aku ki denaren ngono lho. Biasanya nggak pengen ngopi tapi kok pengen ngopi. Kayak kopi. Tak lepite ya teman-teman, beneran debres. Kena jelajah ajang lek nyang Tegal ya iki. Kalau udan. Banyuku meh umur ya teman-teman. Aku kopi tumbasan ini ya teman-teman. Itu kopi apa namanya? Kopi susu ini aku tak tambahin gula aja. Kalau tak tambahin gula mau masakku kayak orang mantap. Mau gini kayak mau tambahin gula tambah iki orang pati legi ya rumah saku. Aku seneng gula. Maka ya tak tambahin gula. Gulane entek iki kuat weno. Gulane entek iki lho. Wis tumbas ya teman-teman diini lek tumbas. Sampai wis umuk banyune. Matikan dulu. Tahu ya teman-teman ngono ki wis apa ku jenenge? Banyune wis umukne ora tak kateni ya sampai sat. Iki keplek iki wayahe wis ganti iki. Sampai lumpuh kaya ngene iki wis ganti saja, ganti yang baru iki dilempar ke tempat sampah. Dan apa to Mbak Nu kok dadi embel-embel keplek meja kaya ngono ki. Heeh, soalnya anu ya teman-teman, iki logo. Iki jane ya bojone ket biyen, tapi iki kok ora cocok lho lho. Bablas kaya ngene iki lho. Lah iki lek pamane tak dereni nggih kono ngono terus bapak negara nrunyuke tangane ngono iso kesoderane mumplek bar. Jadi ini ya Pak iki lho, ya. Manfaatnya aku meleleskan kresek-kresek seperti ini kita usung tak umbruk-umbruk niki ya seperti ini. Seperti ini iki wis dadi lho iki to. Wis enek kaya Superman iki kaya ngene iki. Iki ora apa-apa iki fungsine ben seret ya, ben seret ben lek kutah-kutah sak waya-waya iki apa ben ceblek sak waya-waya iki enggak kutah ngono. Tak tiliin kok ya teman-teman cek panase nemen kok nyos ngono. Kan ya teman-teman aku mau buat bumbu, arepe nggawe bumbu ki lho. Bumbune lek seblak apa to teman-teman sama-sama lek gawe iki apa? Lah aku ki iso aku kok ger ya bawang. Rumah aku kayak bumbu kulup ngono kae lho. Bawang,
Terus kencur, lombok, ya sekur kuwi uyak micin wis. Kencure iki kok guwet dimetak kabehne iki kok rasa kencur kabeh apa ora? Ki apa to kok tutuk-tutukan kaya ngono ki? Nyapa to mon nutuki cikrak ki? Mbang resek apa piye arepe? Ini request Nyonya Menir ya teman-teman. Pengen namanya mumpung libur ki kok pengen guys seblak. Bisa aku sebagai apa ya? Hambanya yang beriman aku ya wis wae. Nuruti Nyonya Menir. Enggak kurang kencure. Pedes apa ra iki? Piro iki? 1 2 3 4 5 6 7. Wis iki ae. Meh apa wis? Ya. 6 iki lho mbok e. Oke. Ngaren kok ora borong pedes. Iya teman-teman tak ulek ya. Ikan cure mang. Pokoke tak tutuki gundule ngene prayongkut lembut ta iki. Kita bene mbok ngaren Nyonya Menir iki kok ora akeh njaluke lombok. Sebenarnya lek ngarani iki bumbune kayak bumbu kulup ya teman-teman, tapi mbok lek sing asline versi asline iki bagaimana? Mohon maaf ya lek enek kekurangan bumbu sing seharusnya ki ditukne terus aku ya ndak ngerti ngono lho. Masalah iki aku ya masih baru-baru ini kenal seblak iki. Sosisnya wis diirisi Nyonya Menir ya teman-teman. Saiki genten aku ngirisi sawi iki lho. Lek kono sing ngirisi sawi kabeh petal. Lek sawimu ki lho sepiro to Mbak Nu? Wong sak unting koyo ngene ada mok bajong. Iya ya teman-teman, biayane timbangan kok enggak arsi lek mumpah wae nek iki ya wis iki ngono ya. Gambule sing cilik-cilik sampai juwepret iki anu ki lho. Iya iki jabane. Bener ya teman-teman, jari ini pakar-pakar yang sudah mengerti ngono kae. Lek mengiris sayuran iki sakjane pasik utuh ngene iki terus diumbah dhisik. Ora kok terus wis diirisi sampai jleput lagi diumbah. Tapi lah aku ki yo ora marem lho. Ya wis ngene iki kok diirisi terus diulang karo banyu ngono. Dadine kok resik. Lek kon nedusi siji-siji ngene iki jan awang-awangen ya. Lek wis dadi
Ini potongan-potongan kecil seperti ini kok terus lagi di grujuk banyu. Wabene ya teman-teman iki ben babar. Ya jane sing mampi gur aku karo Nyonya Menir. Lah kok suweneng to Mbak Nuk luwe ya teman-teman. Yo ora lah yo. Yo ben babar ngono wis. Daripada iki kok nggih sesuk-sesuk. Kadang yo kuning ngono kae lho. Nggih sesuk-sesuk iki kuning. Mbak ya menawa sampai engko sore iki ijik kan ya Bapak Negara golek wasul iso menikmati. Tapi enggak patek suka ya. Apa kaum laki-laki iki ora patek ngerti ngene iki. Enggak patek ngerti jajanan-jajanan modern ngono ki lah. Tangkrengkan wajan dulu ya teman-teman. Golek sotil, sik sotil kurang tak kurai aja. Nunggu panas sih ya teman-teman. Nah, aku tak gongso dulu ya bumbune. Wis asli iki digongso dulu apa enggak aku ya ora paham. Pokoke tak gongso dhisik ben krasa enggak entah ngono lho. Maksudnya kencure iki. Empan ora komporku ki. Oh, lah wong ora empan, lagi tunggu sampai sesuk-esuk ya ora judul iki. Ngono lho. Aku jan wedi lho lek ora empan terus diempakne ngejek kaya ngono iki mbuk ngono lho. Minum kopi dulu ya teman-teman. Panas apa ora guys? Tak tambah gula kok kurang lagi lho. Bumbune enak ya teman-teman. Kayak bumbu urap-urapan ngono lho. Enak masaknya seger. Aku belum ngotek-ngotek ngono kenaan banyu mesti. Tibalan kelak ngotek-ngotek ndang tak tegati ngene iki. Kalau ditegati ngene kan kok enggak ngotek-ngotek ya. Enggak ora ditegati ngono tak karepe dhewe iki mledos-mledos. Aku wedi banget. Tambah lek goreng jeroan ya teman-teman. Aku lek goreng ati tak andane iki yo. Ndang tak krekep ngono aku lu merang dhewe lembut ya pesanan. Maksudnya dia membahayakan ngono ya. Lem aku sambil bedak-bedak ngono kan ora umum ya. Nah, kondoke lali neh kaya guys go goreng diini kae ya. Wis go gorenge meh mateng buani ae ndoke lali sik mburitan. Iya, ora situ siaran. Pada akhirnya diulek nang dhuwure sego. Gedine kaya kelaworo niki kok. Iya sapereng. Sebenarnya lek sing dijual-jual ngono kan rumah aku kaya duduk ibu buk cabe teman-teman apa iya. Rumah aku ki enak ngono lho lek tumbas ngono. Lek gawe dhewe ngene iki kok enak apa kaya muga-muga enak. Masya Allah, harpe pernah. Kurang ya banyune kaya.
maklum ya teman-teman, ada noda-noda hitam iki dosa-dosa hitam ning kene iki rada ketok. Iki soalnya ya rada kegesengan dadine rada hitam ora apa-apa musim mboten rasane enak. Tak tutupe dhisik ya. Tak tutupe dulu nanti ya supaya apa jenenge bendang gelis umuk. Molak-molak ya teman-teman. Moncelak-moncelak ngene iki. Wis tak cuci ya teman-teman rambane. Kuwak kayak sawine tak kabeh nih sakmene bane. Wis ora apa-apa pokoke engko dimam nyonya menir ngono wis bahagia selalu. Dari bau-baunya rasanya ya enak ya teman-teman. Ini tak masukkan ini. Tak remek ngene kok ora diremek ngono molor dua. Iki klambiku ki kok amen digandoli karo paku ki jane gini ya ta wong. Sae ning kene lho kok sing digandoli mburi aku ki kaget lho ya. Kadang tak pikir rek kucing ku tibake sing gandolan ki paku. Ki wayahe yo ganti ya teman-teman, alate memasak ki wayahe yo ganti ora kok pacul ngene iki wayahe yo ganti irus iki wayahe. Sosis ya teman-teman, masuk sosisnya. Perbumbuan masuk ya teman-teman. Bumbu kejulinu masuk semua. Iki ya teman-teman, penampakannya seblakku hampir matang ini ya. Sik ngenteni mine ben rada empuk dhisik engko swoloten ora empuk mine. Sak wajan gitu ya teman-teman. Ki engko sapa Mbak Nuk sing arep ngentekne? Lah kuwi dengke wong sayang sak RT kuwi turah. Wis pokoke ada saja ya teman-teman, engko sembuh sapa kono sing gelem-gelem ngono ya teman-teman. Wis matang ya teman-teman seblake. Tapi kayaknya kurang pedes lah, aku arep tak tambahi lombok lho. Sik arep tak irisne lombok ya. Aku tak ngimbune dulu nyonya menir ya. Lah sakmene mbuane ndoke gur glundung-glundung sitok. Lho wae ya digodhog ya teman-teman jane ngene iki ben krasa ngono. Iki apa iki? Anu sosis. Ayo, kenyang. Iki sosis ngene. Iya. Napa wes? Sangkut. Ambil garpu ya. Oke, aku tak mundur aku. Tak tambahin cabai ya teman-teman punya aku. Yang pedes loh mas aku. Lek nyonya menir kok pedes-pedes yo ndak tahan ukur aku. Mbakku, kuwi tak tambahi lombok kuwi ben krasa pedes. Sekarang sarapan dulu. Sarapan ya teman-teman, biar kuat menghadapi kenyataan hidup. Sarapan dulu. Apa yang terjadi pokoknya sarapan dulu. Lek kilo garpu niki digoleki ora nek malah garpu dolanan ki piye? Ora apa-apa wis engko kok melur apa ora iki? Ora lek kon nyutik mie ora melur tapi lek iwak melur. Wis berdoa kok gecek kaya ngene. Ayo amin-amin dulu ya teman-teman, berdoa dulu. Kerupuk tak kebo ya jadel kono ngeling-ngelingi mie. Taruh sini, terus pengen ngatekin aja. Ini Mang, nasib.
Ini aku pedes ya. Nah, tambahin lombok piro kan guys. Enak. Tak jenis yang asli kerupuknya dicemplung nih ya teman-teman. Kok entah ini pernah digodok nang jero nih. Mas aku nggak begitu suka ngono kayak ya. Ya harusnya ngono kayak tapi aku nggak suka. Mas aku kayak pelok. Sekili likaten, insyaallah. Aku lek masak peremian ya. Masak peremian ki diduki sawi ngono aku demen. Mas aku kayak gondo enak ngono lho, gurih. Soalnya aku sawi ki aku demen. Soalnya rasane gurih, kayak dieseng-eseng bareng ki enak. Dibiuyah tok meneh enak Mas aku. Kok enek kucing nginceng ning kono ora kulon pun. Nek sapa jajalingan ki. Aku dulu pernah ya teman-teman. Nandur sawi, demen sane nandur sawi. Tuku pirang cepet aku lali. Nanam sawi ya di ladang. Subur, ya tiap hari karo bapak negara dikocor. Wis pokoke diuli-uli kaya muli-muli anake. Mbasan teko arepe panen. Kerep uler. Beuh, aku jan sewedih. Wis tidak tertolong. Dadine sing kena di panen pada waktu itu igur payu titik pokoknya ya aku lupa. Kabeh ki rut dimam apa jenenge? Kuwi mengke hama ular kuwi mengke. Jan menyedihkan ya teman-teman. Dadi aku lek mangan sawi iki kok ya kelingan kisah pahitku ngono ya. Jane mam ditiupi enggak boleh teman. Tapi wong panas lho, kok moro di nyunyukne lambe ngono terus kaget ngene geragapan panas. Aku ki lek mami ya teman-teman. Pengen rasane iki kaya ning kalau iklan-iklan sing lek mami seserut ngono. Aku pernah ya teman-teman. Cilikanku. Mami ki reko-reko diseruput ngono ya. Nyumiprat nggih mripat biung nangis keceret nang bocah. Sosis lek ngirisi Nyonya Menir. Nyenil sakmene iki lho. Ki sosis apa pang-pang. Tukang sayur ya teman-teman. Kok dengaran ya ini jek tukang sayur itu jam piro to? Jam 10 lebih seperempat loh. Kok jek tukang sayur. Berarti pangan ora gelem ki nyapa toh? Di sini nggak terlalu banyak tukang sayur ya teman-teman. Lek dulu di rumahku sing dulu, aku kan pindah ke sini belum lama ya teman-teman. 2 tahunnya belum ada. Di rumahku sing dulu bakul sayur ki kayak mulai sik peteng pandingane jam 5:30 sik liyane ki sik padha babu. Wis ada. Kowe garek nari duit lek ning kono. Lek ning kene iki
enggak terlalu banyak ya. Ya gur 1 2. Kuwi gawanane kadang kok kene iki wis entek. Rutene kene iki kan cara ning kutane kene iki gang. Gang mlebu dadine ora pati akeh ya. Bakul letek sing minat ning kene apa ya karepe iki. Wong kene iki jarang tumbas apa piye. Aku termasuk anu ya teman-teman, jarang tumbas etek ini. Sebabnya aku begini, engko misalnya jangan aku entek ya, sayur aku entek, aku langsung ke toko langganan aku. Aku beli untuk beberapa hari pisan ngono lho, maksudnya pirang dino pisan, pirang dino nyangarti aku ben enggak bingung, aku tumbas pisan. Terus gue disimpen ngono kan ya enggak usah tumbas-tumbas ngono. Nah terus nek ngetek dibandingin karo toko langganan aku itu ya teman-teman. Nek dibandingin harganya ini lebih murah toko langganan aku dan semua ada, maksudnya kayak perpindangan ini ya mulai dari salem, nener, tongkol ki enek kabeh. Lek niki etek kan paling gur salem. Kuwi kadang wis sortirane wong-wong to, sudah yang orang-orang nggak mau itu kan giliran kita sing menerima. Dadine piye ya penak langsung kesana saja kayak pagi ngono kok fresh ya sayure. Kuwi ning nggo uritan dhewe. Mendung ya teman-teman, pas pokoknya hawa-hawa ini pas gak nyeblak, mendung mangan sing pedes-pedes. Tak kira oleh nggak habis, tiba habis. Oke kurang ya teman-teman. Ora nek tipake belas. Harusnya paling enggak ya 2. Nah terus mine sak kedung kaya ngono lho, kayak ndoke kursi tok ngono dhewe. Seger ya teman-teman rumah saku loh, nggak pedes ngono sih, masih bisa dirasakan. Nyonya bener garek blendete ya teman-teman, garek sayure, nggak pada seneng ijon-ijon. Sampai jangan-jangan sop bening lo dia nggak begitu mau. Sing warnane ijo ngono nggak. Apa dicek dhisik samine iki kudune.
punya emboe apa gantek itu. Duh, kok mentok Mbak Nur. Iya, sembarang masuk lah oke. Sembarang masuk pokoknya enggak diduri ya. Enggak entung, tawon, udang. Enggak ngono-ngono kuwi aku masuk. Enggak mau ya teman-teman sayur. Ini tambah pedes ya teman-teman. Ben ora bengor teman. Terus habis. Terima kasih ya teman-teman. Hari ini kalian sudah menemani kegiatanku masak ya, masak seblak. Ngoncani aku karo Nyonya Menir masak seblak, mam seblak. Semoga videoku ini menghibur kalian semua, menemani kalian beraktivitas. Ya beraktivitas ya pas leren beraktivitas ngono ya. Melihat video ini semoga kalian semua terhibur. Dan sampai jumpa di video-video aku selanjutnya. Wassalamualaikum.